anak tunggal. Oh, nggih ditresnani kali bapak ibu no nggih. Nggih. Pake napa nggih tindak mriki niki, Wong? Nggih. Lah pundi? Kemingking. Oh, nggih. Mangke salam kangge pake nggih. Mangaturne pake kula matur nuwun sanget ngoten nggih. Nggih, wis saiki arep nembang apa? Nggih, kula tak nyepi adus semu. Adus. Adus semu. Oh, adus semu. Tak kira kok adus semut. Ayo. Aduh semu, lagi angel lho bocah ngono iki. Elok luar biasa. Nduk, nduk, nduk. Aku ki kulino apa ki jeneng nyetel rekaman sampean ning YouTube ngono iki. Sinden niket niku ya apa kula setel. Ning ketemu lagi bengi iki, nggih ta? Nggih. Pripun? Aku nyuwun komentar sampean. Pengalamane melu Om Cahyo piye? Nggih. Pripun nggih? Yo, sae. Sae. Om Cahyo ganteng apa ora menurut jenengan? Ah, oh, bagus ya. Lho bocah semono muni bagus dik mantep ora umum. Ya wis, nggih. Kuwi mungkin arep intermeso. Jineman adu semu ya, Bu? Nggih. Nggih. Coba kaya apa? Pun kenal kalih niki. Niki sinten? Niku ta. Nggih. Mbak Kesi. Mbak Kesi, nggih. Dina seneng boten kalih sewantene Mbak Kesi. Nggih. Seneng. Seneng. Sami kula nggih seneng. Pengen mboten dadi sinden kondang kados Mbak Kesi? Nggih pengen. Nggih. Mangke lan anu kula caosi wekdal sampean takon kunci-kunci sukses menjadi waranggono napa mawon bar nembang adus semu niki nggih. Nggih. Iya. Ya, coba niken salindri. Iya. Drupadi namur laku. Itu pancen yo sik umur semonten njenengan pamane terus